Sugeng Mas rawuhipun. Sugeng rawuhipun Mas. Wengi-wengi jalan Mas tutuk mangga.
omben ben omben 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 nono amanu etoro omben apakan ono Allah apakan ono mano amuku bagus yen
Sri Mahaja Wata Katom Andakamu Lune Rata Seroneng Nendra Kung Kepi Pucang Raksa Panggya andi Paku Sumo Pelenata Ranjan Pari Parana marga ning mami kepiting kang sobeng rawa muswara kanto wong ayu Sekarepi
bapakne sidole wayahe wis lingsir wangi
pakan harta pakan nana manu ekuto tata pakan nana milik berasih ya Pak Nedolek wengi-wengi yelas ketut manggung manas hati.
kinupita kanggo Pateng cruwit wit calurutan dene rango pati pangan yu padam yu yu padam yu yu Manuk petet tiyet pating cruwet